Rosok tiga kali bapak ini. Oh iya. Ini juga keton. Terus rosok wasiat nanti. Gak ingatan guys, ketuki. Gusti lan pemandu ing jiwangku kita satoyo waratin sagung dumati satu dimen arto asin lan tulus suci jujur ing wartoyo eling-eling pandu mangarti pasrah sumarepane Gusti dimen antum asyidu wangi waktu lo suci jujur in waktu yo iling pantu maning pakarti pasrah sumara kurbaning Gusti dimen antum asyidu wangi waktu lo suci jujur in waktu yo iling pantu maning pakarti pasrah sumara kurbaning Gusti pasti tes tetes tetes toto titik tentrem mulio pasti tes tetes tetes toto titik tentrem mulio pasti tes tetes tetes toto titik tentrem mulio aja padha buru-buru aja padha buru citra nyetoho yang nyetoho aja padha buru citra nyetoho yang nyetoho ya jodho rucah ngawang nyetoho budi kosopo gelmonoto ya jodho rucah ngawang nyetoho budi kosopo gelmonoto ya jodoh rucah ngawang nyetoho budi kosopo kelemonoto adi adil agung kawoso kawokas wicaksono yen ono setyo olo ora tumeko yen tumeko ora tumomo nyuwun teguh rahayu slamet slamet kersane kang moho kawoso abdi adil agung kawoso kawokas wicaksono yen ono setya Allah ora tumeka yen tumeka ora tumoho nyuwun teguh rahayu slamet slamet kersane kang moho kawoso abdi adil agung kawoso kawokas wicaksono yen ono setya Allah ora tumeka yen tumeka ora tumoho nyuwun teguh rahayu slamet slamet kersane kang moho kawoso ana caraka dhata sawala padha jayanya maka bathonga ngadha bagama nyaya jadha palawa satata karajana ana caraka dhata sawala padha jayanya maka bathonga ngata bagama nyaya jadha palawa satata karajana
Anjaloko dato sawala pada jayanya moko kodongo ngata bagama nyaya jadapa lawa satada karajanaha. Anjaloko dato sawala pada jayanya moko kodongo ngata bagama nyaya jadapa lawa satada karajanaha. Anadharadhatasawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharadhatasawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharadhatasawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharadhatasawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Angurangi arang ramah ngurung arah, angurangi arang ramah ngurung arah, angurangi arang ramah ngurung arah. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Anadharaka data sawala pada jayanya maka padanga ngadabhagama nyaya jadapa lawasatada karajanaha. Ibu pe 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 pe
enak saya nono di jagat papat dan makan terima pintu pasaran lima tri dosa watak ibu putri dosa dewa tak nomor sawa tunggal di lama panon yang pribadi neng sun ibu bumi bapak kosu ibu bumi bapak rino siang ratri segoro gunung jagat alam bawah nosa isini pun sedoyo kalau ngaturakan sedoyo lepat dosa kaulah serang yang nafsu kaulah goroh ipun manah kaulah umuk ipun lesan kaulah salah seleng tumindak lan pakati kaulah yang kamu mau saking kalau sobat tukuh gusti kalau nyun agung sesamudra pangaksa mopat tukuh gusti kaulah nyawasakan sembah bukti sujud sungkem kula kabar engal sopan jenengan sami gandeng kula pun ikon namun titah sewantah manung solumrah kula walau kombatan doyo mboten sakit punopo punopo sakit kalau namun pasrah sakete kawula namung sumarah kula ngayun wonten purba wase sopah duka gusti jandeng kawula sinaraya dening kadang kawula sedayanipun ingkang sami lenggah wonten ing ngriki anggenipun sami ngawu-ngawu sudarmanipun kamulyan anggenira netepi wajib ngayahi karyaning agesang angestuti sabda sasmita kepareng karsa kagungan paduka gusti pramila saking punika nyuwun bebantu karewang-rewang ana wujudipun ingkang pituduh pitutur pituntun lan sarta pitulungan panjenengan dalam paduka gusti pamrih saged kinasih kinajek kinemulan tuwin kinelonan ing purbawase sa paduka gusti hyang ingkang maha agung gusti ingkang maha asih gusti ingkang maha adil gusti ingkang maha suci gusti ingkang maha luhur gusti ingkang maha langgeng gusti ingkang maha kawasa ingkang hamurba ingkang misesa ingkang kawasa ing alam kang kawasa ing jagat ingkang kawasa ing bawana saisinipun sedaya sedaya inggih amung saking peparing paduka gusti dan amung saking sih kawasan kagungan paduka gusti sinaksana dening kukus dupa kang kinaryo japa japane kunjuk dumateng kaki amung nyamung dedanyang ning desa Bandungan kota Semarang tanah Jawa khususipun Nuswantara Indonesia umumipun sedaya para kadang para pepunden para pikulun tuwin panjenenganipun pangeran kawula ngaturaken sedaya lepat kawula nyuwun agung sih pangaksama paduka gusti kawula nyawasaken sembah nyawasaken bekti nyawasaken sujud sungkem kula katur ing ngarsa panjenengan sami gandeng kula punika mung titah sewantah manungsa lumrah kula waloka kula mboten daya kula mboten saged punapa-punapa sagete kawula namung pasrah sagete kawula namung sumarah kula ngayun wonten purba wase sa paduka gusti gandeng kawula sinar ya dening kadang kawula sedayanipun anggenipun sami ngamu-ngamu sedharmanipun kamulyan pamula saking punika kawula nyuwun bebantu karewang-rewang wujudipun ingkang pituduh pitutur pituntun lan sarta pitulungan panjenengan dalam paduka gusti pamula saged kinasih kinajak kinemulan tun kinelanan ing purba wase sa paduka gusti wangkang maha agung gusti wangkang maha asih gusti wangkang maha adil gusti wangkang maha suci gusti wangkang maha luhur gusti wangkang maha langgeng gusti wangkang maha kawasa kang murba misesa ingkang kawasa ing alam ingkang kawasa ing jagat ingkang kawasa ing bawana saisinipun sedaya sedaya inggih amung saking sih peparing paduka gusti sedaya inggih amung saking sih kawasan kagungan paduka gusti sinaksana nuku gusti panjenengan pinarjo coba-coba nek kunjuk dumateng para kadang para pepunden para pikulun tun panjenenganipun pangeran kawula sedaya ngaturaken sedaya luput kawula nyuwun agung sih pangaksama paduka gusti kawula sedaya nyawasaken sembah bekti sujud sungkem kula katur ing ngarsa panjenengan sami gandeng kula punika namun titah sewantah manungsa lumrah kula waloka mboten daya mboten saged punapa-punapa sagete kawula namung pasrah sagete kawula namung sumarah kula ngayun mboten pabrasa sa paduka gusti gandeng kawula sinaraya dening kadang kawula sedayanipun ingkang sami lenggah wonten ing ngriki anggenira sami ngawu-ngawu sudarmanipun kamulyan anggenipun netepi wajib ngayahi karyaning agesang hangestuti sabda sasmita kepareng karsa kagungan paduka gusti pramila saking punika nyuwun bebantu karewang-rewang wujud ingkang pituduh pitutur pituntun lan sarta pitulungan panjenengan dalam paduka gusti pamrih saged kinasih kinajek kinemulan pun kinolongan yang berbawa sisa paduka gusti ini sedang masaknya sih pemakai kagungan paduka gusti ini sedang masaknya kacau kawasan kagungan paduka gusti yang kamu agung gusti yang kamu asih gusti yang kamu adil gusti yang kamu suci gusti yang kamu luhur gusti yang kamu langgung gusti yang kamu kawasa atmaning juang atmaning sun wata ing juang wata ing sun ser ing juang sun wujud ing juang wujud ing sun gusti hanya senono mengrogo
sukmo jiwa lan jangkane ingsun atmane yuwang atmane ingsun wata ing yuwang wata ingsun nasir ing yuwang sir ingsun wujud ing yuwang wujud ingsun Gusti hanya seno nomeng rogo sukmo jiwa lan jangkane ingsun atmane yuwang atmane ingsun wata ingsun sir ing yuwang sir ingsun wujud ing yuwang wujud ingsun Gusti hanya seno nomeng rogo sukmo jiwa lan jangkane ingsun cahya sampurna sira tangio cahya sejati sira ngadep ngadep jejer ing jagat rogo sukmo rasane kang dinulupi naring ana welas asih marang rogo sukmo rasaku cahya sampurna sira tangi cahya sejati sira ngateko ngadeg jejer sak tengah jagat rogo sukmo rasane kang dinulupi naring ana welas asih marang rogo sukmo rasane cahya sampurna sira tangi cahya sejati sira ngateko ngadeg jejer sak tengah jagat rogo sukmo rasane kang dinulupi naring ana welas asih marang rogo sukmo rasaku Mugi tansah antuk wahyuning Gusti kang cumanduk ing jiwang kok kita sedaya waradeng saking dumadi sura tidak jaya tetep lebur dening pangestu. Thank you.
Yusuf terus pun dia masih Yusuf. Tangan ini pengen nangis bersa. Kepengen nangis. Macam apa nangis? Ayatem. Gen tulang belakang, tulang ekor, dan kaki. Terus apa mu? Pas jendral ini terus putih nah, secara segini raga gak ada rasanya juga masuk ke jadi beda dengan ya beda ya dengan nyemak di YouTube sambil yang ngaji sama langsung begini langsung kesan baru kayak sumur itu yang masuk Agustus ini Agustus di Yom-Yom di Ayaman iya Agustus di Ayaman macam apa ini? Iya sama Mas Mantus pun ini mas dia mau mbak seret langsung kaosnya yang nganu terus pas meditasi ini ajeng di ngelek terus lo melek ke melek terus kalau ajeng nganu mungkin begini langsung keluar melek yang melek kurang kali ting ini mak ting do ting ting geger ini mak jerit mak udah nanti ini melayu melayu berarti atas akan sama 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 tadi iya pahal udah berarti ini jelas kayaknya mungkin penting ya jaga kesadaran. Mas suka catur sebenarnya. Sembangis sih dong. Sembangis. Ya. Asal mau. Mereka lagi yang merinding kata san malahan. Merinding. Namun sedaya niku kok paringi Gusti saben titah kula panjenengan duwe nami pun jatah bejane kita piyambak-piyambak aja yang dipun raosaken antarosipun setunggal-tunggale mesti mboten sami won nenggang setungkok ron dilalai kok nggone saged terbuka ngeten iki terus langsung tayo atas bumilangnya saged ngerasakan setia itu jenengan kata sih keliling atau apa pun lagi tak dari ini bayangan tingkali satu jenengan keliling yang baku gua nggak namun sakit apa sih ngajak sarung-sarung gua sudah terus dilarang pun kalau seperti ini tetap dipun terus tonton akan nanti pun lantun sebening mana tuh kayak mau hebat tuh sih pun cuma mau sakit gua mungkin di pon rutin nih gelaran kata semua kata lagi gak minggu puluhan itu orang dulu si dia oke wong yang pancen mentes lah hebat tuh sih pun sakit mau hake kegeter lucu tuh merapi pun kesan yang kang langkung Prayogi urip mulia mati satu sakit ke diambak
ada teng latarnya teng gunung tawang teng iki ya betul sakit ya teng lebet betul apa jane nggih langsung prayogi nih teng iki jane ya teng ya tak ambil papan kan ya langsung prayogi nih sakit sarang-sarang bagus nih ya pangapun terlalu bagus nih ya terus berhenti lah Kulorian ya tuh ada pacaran teng Jakarta nih utara apa? Saking senengnya temennya kali pacar gua tuh, pulang anggap rekin dua nih. Abu aku sih langsung kiri ya.